No. Engko kupingnya kebek pasir. Blok. Dek mati wingko. Mbok ingoni apa ora, Jo? Ditanya Pak Yon nih loh. Ditanya Pak Yon, ngalih kucingnya. Ditanya Pak Yon loh. Masa mbok tanya terus mbok ingoni. Aja motone lho. Kayak manut ae kucinge. Sing luwe. Tak wis dipakan ngono. Iki kulon cekeli paling ya. Kulino dicekeli. Iya. Lanang wedok iki. Wedok. Wedok. Kayak mbok uruki pasir meneng ae. Ngalih.